Ingin kaluhuran ya Purwaos supek manah kula diri sinundering parang medal sabdo batang punakake. Lah iya lagi sedelo wae wis cucek pikirmu. Jeneng yen kowe kaya Prabu Duryudana mati ndak kok tindake ini menapa ingkang pun menggali Ira Prabu kepada ingkang paring pengendikan ingkang Prawoto menggali prawis menapa yen pancen paman siluwi kuwi patih kang ngerti marang kedalan udune ora sadar takon marang Prabu Duryudana ingsun rumangsa mungun ing atase Ngastina kuwi negara gedhe genep bisa-bisane Prabu Nirana ujangane ampuh patihe patih linuwih nayaka kabeh padha ketok pinter-pinter sekti mandraguna wis katon kabeh pilihan ning jebul kodhong lontong tanpa ana guna paedahe para paedah tapi teruk mapan ana pojong simen kabeh bermombah mung ngakai cocok apa paedahe dadi pepatih ora ngerti marang pemakahanane praja yen pancen paman sing ngerti marang kahanan ora dadak takon marang Prabu Duryudana yen pancen sira ora nyemurupi tak tuduhke Lotya dina iki ing laladan Ngastina ana pandhita kang anyar katon mapan ing harga Kilasa jenenge Begawan Bima Suci